Sugeng Rabi, dadarengan sampun romantis saking panjenenganipun pamangku gati. Sinambi rinampat buka. Kendari wonten ing mriki bersani campur sari laras ati. Buka perkara campur sari laras hati pun sebuka kunjuk dumating sedayunipun pisan sutresna berukan kunjuk sedayunipun ingkang sampun kepareng rawuh. Mbak Oki tinggal di tempat. Nggih. Sugeng ngerapi dederengan sampun romantis saking panjenenganipun pamangku gati. Iji wonten ing mriki sinambi rapat buka tasih enten wedal nggih Pak nggih. Tasih wonten wedal. Kosek to Mas. Hati-hati. Heeh. Iki ngrumpaka kahanan sing ana dalane rada medhun mrono. Jadi ibu-ibu sing kok kene iki lek lungguh rada ngene. Ngene. Nggih, ngaturaken lajeng dahar Bu, saking dahar, saking anggrahapi pasegatan. Niki Bapak Ibu keluarga besan saking pundi? Ayo rodok maju Mas. Aku wedi nak kepleset. Oh, lah kepleset paling ya glundung tekan ngisor ngono. Glundung ya babak kabeh kok ya. Heeh. Niki Bapak Ibu keluarga besan saking pundi? Saking pundi? Nggih. Lemah ireng. Lemah ireng. Bapak nggih lemah ireng nggih Pak nggih. Tak jewer kupingmu. Lho lah aku gak takon. Nggih. Menika kena lemah abang ngono kok. Oh, anak sekitar ki ora lemah abang, ya lemah kuburan. Heeh, menika wonten ing mriki Mbak Oki sinambi ngrantos temanten kekalih gantos busana ingkang dipun pratitisaken dhumateng kadang pangendali wara ugi panjenenganipun cucuk lampah saking Mbak Monika. Ya. Nggih, ngaturaken ugi Mas sugeng rawuh Mas Sulis. Oh, nggih. Sik to, endi to Mas? Ning ndi wonge? Oh, melbu. Mas Sulis. Mas. Kok pindah iki ngopo? Pindah tempat. Sama nek tak jaluk sawer iki lho. Iki arek ndi awake dhewe kok medun rono. Golek munggahke kangelan mengkis-mengkis. Kok dadak ono-ono. Mbok yo karo diet ngono iki lho. Diet apa kok mangan wae enak kok diet.
Ya diparingi sing laras rumiyin. Nggih dipun paringi setya tuhu Mas. Setya tuku. Ah, Spesial kagem pengantin kekalih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah Nggih. mawaddah warahmah. Mbak Dewi saha Mas Fasha. Ah. Sore-sore urung rampung nek resepsi. Wah, jan kepenak. Pamintaku Ojo ganggu aku. Aku ki gampang guyu wong itu. Ora entuk kok. Dagelan ki ora entuk guyu. Lah apa ora Dagelan entuk? kok geli dhewe iki piye? Lah kae luwih lucu kok. Lah iki meh kok. Nima situasi sini aku yang dening sound system jenenge apa Mas One? KMS. Hah? K. KMS. Oh, KMS ya artinya Kemis. Pedis. Kok sok kampret son. Oh nggih to? Oh nggih. Hatta turunto tansah reruntungan. Sampean ki kok ya gojakan kae. Aku wedi nak glundung. Aku anggere dalan ngene iki vertigoku rada umat. Clear. Mosok gede kok vertigo ke? Juru sembogo ibuke iki lho sanjang karo aku. Pripun? Aku arek medun ngono kan ngisor wegah munggah. Mula kok kene kok ya turu kene piantune. Ing sarina lan wangine datan genggang sak rambut lamun kaya ana sing tahe glundung Bu, kae. tahe glundung. Oh alah. Kayak meh diombe kok glundung Ah, Mas. iya. Dijoli. Dijoli sing anyar Mas. Nah, ngoten. Penyanyi kok cover-coverin namanya teh glundung. Lah nek weruh kok Mas. Ampun namanya sing rawuh kok teh glundung kowe kok loke. Untung wae aku tak taleni sisut yo. Nggonmu Gon muntek. nggonmu karek wadahe. Isine. Ora no iken-iken. Sembarangan. Yen cedhak tansah mulat sida asih pindho mimi lan mintuna iki aku iso nak bobo karo sang headset lah ngono iki. Hayo bareng Dimas. Aku gumun Mas, pada siang hari ini sampean orang kaya biasane. Piye? Nek biasane merengat, merengut. Guyune nek ketemu sego lagi urung ketemu sego kok guyang-guyu apa ketemu Monica mau. Wes ngawur kowe. Aja nyok men. Jare mantan kekasih. Sembrono. Aku ki lho Mas sampai heran wis tak jak seragam men rodok padha. Sampean kok milih ireng putih jebul meh kembar karo Monica. Oh ngono. Ora. Salah kowe. Ora kaya ngono kuwi. Allah. Hayo bareng Dimasan tepi wajib situasi berat. Aja ngono, MC kok guyu kae? Aja ngribeni aku lho. Kowe kok ngono iki? Wah, iki. Aku mumet aku dino iki. Kupingku tak tutupane. Situasi berayan. Wah, kaya war kandan. Kupingnya tutupis belah. Ayo, tanjake Mbak Oki. Aku kang setya sat
Mungkin tok berkait Tukang setyo satu win nganti saiki kok semangat men gini. Menika Bapak Ibu keluarga besan saking Lemah Ireng. Wonten ingkang saged nyanyi mboten, Bu? Niku sing lemah abang niku saged niku. Engko tak jake duet. Ibu ajeng request lagu napa mangke? Napa, Bu? Napa, Bu? Nyidam Sari, oh nggih. Nyidam Sari, Mas to. Dalem Nyidam Sari. Nggih. Sinten ingkang nyuwun? Ibu-ipun. Sing pundi? Ingkang wingking. Wingking. Sing Nggih, pundi? kudung Jenengan, hitam, kudung hitam. Jenengan nyuwun Nyidam Sari. Nggih. Lho pun ngertos tarifin Eh, aja ngono iki wis ditebas karo sing digawe Lho kok kaya kok. duren ditebas kowe. Ora usah nekok-nekoke ngono. Nah ibuke mboten saged nyuwanten. Saged, Mas. Bapak menika. Niki anake nggih penyanyi. Ya penyanyi no. Lah nggih. Mengke kan nyanyi. Niki anake iki jan laris re nyanyi. Nggih. Amin, Mas. Nggih penyanyine anake yo ayu, apik sing ora apik kelakuane. Mang kowe. Mungkin tok kahing widi tan
tenan Matur yen Nduk. suwun. Iya yo. Nah, niki Iya, pripun Bapak sampun wonten sasmita napa dereng? Bilih sampun wonten keparing hangrantos utawi ngelajengaken. Heeh. Bosho. Oh dereng wonten, menawi dereng wonten lanjut mulai nggih. Ah siap. Nah, menika mudi dawuh saking Ibu sinten menika paring asma, Bu? Bu sinten paring asma? Ibu Kusmi nggih. Mbak sapa ki? Risma, niki Mbak Ibu Kusmi dipinangkani. Kepareng badhe nyuwun lagu Nyidam Jemblem. Nyidam napa, Bu? Nyidam Sari. Jin. Nun sumangga Mbak Risma. Nun kepareng jengkar saking Palenggahan. Ayo. Wis sing penting ketok aja rono-rono. Kono ki lunyu. Cayo sing rukun. Upama sliramu sekar melati. Aku kumbangi Damsari. Upama sliramu margi wong manis, aku kang bakal nglewati. Sing ngeten iki lagunipun nggih, Bu. Laras. Sing nyuwun sing pundi, Mas? Menika ingkang jempol niku mau. Alah Nah, nggih. nggih. Ngincing nak menawi cocok dipun tingali, cocok regane dipanjeri ngoten nggih, Bu. Napa aja panjer sakniki? Dereng kada. Ayo gelang-gelang apa-apa. HP mawon. HP mawon. Iki jambret apa-apa? Lho, jambret iki jikong kene iki nembung kok. Jet. Sekecaken nggih, Bu nggih. Niki nanggap jambret. Ayo bret. Ora jambret. Dangdut kayo. Yes.
Nggih, nuwun kepareng kanthi sekeca. Ibu sampun dipun pinakani matur sembah nuwun nggih. Heeh, nika sampun wonten sasmita wekdal kula aturaken kunjuk dhumateng Kadang Pamyawara. Nuwun. Sampun wonten sasmita kanthi ajunging jejempol pratandha bilat mojo temanten sarimbit sampun paripurna kenipun gantos busana. Kadang-kadang Larasati, alhamdulillah menika ugi kerawuhan saking Bos Paradis Pak Ibu. Salam hormat Pak Ibu, nyuwun pangapunten. Nderek gegojekan wonten mriki. Nggih menika juragane Paradis Bandungan. Tidak irawus kegandrungan sang temanten sarimit sinarengan kalian laras ati campur sari. Irong bangir, wek sapa dik? Irong bangir ya duweku. Wek sapa dik? Lambe tipis ya duweku. Pakaiane, wek sapa dik? Pakaiane ya duweku. Alah, wek sapa dik? Kabehane ya duweku. Iki piye dik? Wek sapa dik? Mesine ono sing duwe. Gonku gede dik. Mesine ono sing duwe. Dik, wek sapa dik? Mesine ono sing duwe. Piye dik? Gonku gede dik. Mesine ono sing duwe. Kan kapeduli mlecos sing gunung wong yen lagi naksir kapeduli yen perang nuklir nadyan lagi poke diremangin renek-renek jarene wis jodoh apa-apa tuweke wong loro wong yen lagi kepikir kapeduli donya kiamat wong yen lagi peduli lagi inflasi nadyan rani duit direwangi kredit kredit jarene wis jodoh apa-apa tuweke wong loro Yo akhir wek sapa dik? irung bangir ya duwekmu Lambe tipis wek sapa dik? lambe tipis ya duwekmu Janggut nyatis wek sapa dik? janggut nyatis ya duwekmu Pakaiane
wae sapa dik bangkeane ya duwekmu iki piye dik wae sapa dik mesine ana sing duwe iki mas piye dik wae sapa dik mesine ana sing duwe iki piye dik wae sapa dik mesine ana sing duwe iki piye dik wae sapa dik mesine ana sing duwe yo Awas, awas. hihi Oh, coba timbangke. asik iyo e a e e a e e a e wong yen lagi kandrung ra peduli mledot sing gunung mas lo piye to Piye to? salah lairan duit direwangi kridat kridat jarene wis jodoh apa-apa tuwae wong loro yen lagi kepikan ra peduli jagat Yo, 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 yo. wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi yen ora duwe duit direwangi kridat Wow, kridat jarene wis jodoh apa-apa tuwae wong loro direwangi dik wae sapa dik irung bangir ya duwekmu mas lambe tipis wae sapa dik lambe tipis ya duwekmu Saku nyatis wae sapa dik jangket nyates ya duwekmu mas bangkeane wae sapa dik bangkeane ya duwekmu iki piye dik wae sapa dik mesine ana sing duwe iki piye dik wae sapa dik mesine ana sing duwe iki piye dik wae sapa dik mesine ana sing duwe iki piye dik wae sapa dik iki piye terus ana sing duwe iki piye dik wae sapa dik meskine ana sing duwe iki piye dik wae sapa dik meskine ana sing duwe Wow, turuse. Lha kuwi bene sapa kok teko di Turuse. tutup ngono kuwi. Sik, Pak. Piye? Aku gendong sing iki aman ya, Pak. Heeh, bae Eneng. Bareng iki kok aku yo gendong beras sak yo. Ah, lemu kok. Baru tak gendong ta, Pak. Ah. Lah manuke iki nggon geger kroger, Masa? kroger. Oh, lah kuwi ana remute. Manuke ning geger e. Kepengin sing luwih abot. Piye sinten? Lah iki to. Enggak mau nanti aku download. Aku ora ono manuke aku. Saya Mas. Pak, saya Pak, alon-alon ya, Pak. Ya, ora apa-apa. Mau kalau tiba tenan lho, Iki Pak. noto apa to jane kok. Aku mau ki wis tak hati-hati gandeng agek meteng 6 sasi. Eh. Lah kunjungan tak alon-alon mah kepleset tiba kita aku mes kram. Lah ya Pak. sesuk periksa lek. Aku ki mes kram bayine lahir sungsang, Pak. Weh, kok iso ngono kuwi? Bayi ki kudune lahir ndas sesek. Heeh, kuwi apa? Iki sikile metu siji. Sikile metu Metu siji. siji. Lah kuwi diriji tok kok. Kuwi gonmu. Saya sayang aku mengkis-mengkis ya sayang. Persnel. Niki namanya Faisal, siapa Jeffrey Faisal ya. Ya. Ini temanku Facebookan Jeffrey Faisal, dan Facebook jenenge Sopo jenenge? Jeffrey Faisal sering disakiti. Ya. Terus aku yang ngene, Iki ketemu neng kene. Mas karo aku merah bakal nyakiti. Oh. Terus Aman. wangsulan meneh piye? Ya Mbak nek aku bingung Mbak nek karo kowe. Lah napa? Lah ora ketemu dalane. Ya Mas, nggonku buntu kok Mas. Ngaturaken wilujeng siang Bapak Ibu sedaya. Sore dungkap sonten Dungkap sore. sonten, nggih. Ya. Sik nyuara wedok kok abot ya ngelak ya. Gara-gara Jeffrey Faisal ki lho. Kuwi mau sing marake kita-kita ora iso turu ya Lah kuwi. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki kok iso sanu cilik, sanu gedhe iki jane kepiye? Lah kalau ki arep wedok nek nguyuh ngadeg kok Pak. Nggih. Nah ndodok klengsreh. Pun tepangaken rumiyin nek Nggih. warga masyarakat Tegal Melik mbok menawi sampun nganti bosen Heeh. mirsani kula nggih wong minggu kepengker kala wingi wonten mriki wonten pundi mbuyang nggih panggih kula. Minggu enjing wonten Sikunir desane nggih Gal Melik. Wonten gene Mas sinten? Adi wingi ya Gal Melik, Gal Melik kula. Melik.
ning warga masyarakat kerajaan lak dereng pirsa. Oh ngono. Pun tetangaken rumiyin Nggih. nami kula Monika Mirzani Mutmainah Bapak Ibu nggih. Monika Mirzani Mutmainah. Monika itu bidadari cantik turun dari kayangan. Ngono. Bidadari ki uripe ana kayangan langit ngono. sapitu. Lah saiki kok nang kene? Gandeng keluar bali nyang kayangan wis ora enjoh. Kula ngedeki kayangan dhewe wonten bumi. Oh, ngono. Manggenipun wonten gimbol. Lenggan Kuwi pusate Lah widodari. nggih. Lah niku bapake sing kotak-kotak lak sering nyang kayangane Oh, kula. kayak ora nang kayangan Pripun? no. Nang Taman Keputren. Lah nggih lah wingi mate kayangane kula kurang 30 ditinggali sarung. Nggih, lajeng Mirzani. Nggih Miryani. Mimi iku ora pati besar ning iso muni. Mosok buktine. Pak, siang menika makane sareng-sareng. Sing Mutmainah durung to. Mutmainah sing isa ya ger sing kambi di kotak-kotak kae ya Pak. Mutmainah kae jenenge ngemut bareng sing aran genah. Siang menika makane sareng-sareng kalian Sanggarias Reskia Ya, Sasa, Sasa. mijil saking Bandungan pun panjenengan Mbak Sasa mengubah mantan biasa jadi sangat luar biasa. Luar biasa. Kerja bareng sinarengan. Larasati. Larasati musik entertainment mijil saking Jogja kemawon. Ingkang pun pandegani garwa kula piyambak. Ngono. Sing ndi to garwane iki? Ingkang Orjen Pak Sur nika lho. Pak Sur Niki lak garwane critane ngene jenengan. to. Piye to ceritane? Kalih kula kan mah ngono ya. Heeh. Mah iki nyambut gane wong loro ya masak panggung. ngono. Aku sing Apik ngiringi Ngorjen, mamah sing nyusuk lampah. Iya, Pak. Ya. Berarti kita sak lokasi ya, Pak. Adik sing ngendang ya. Pripun? Adik sing ngendang. Oh, adik sing ngendang. Iki IP-ku. Lah sing iki sing gendut sapa? Sing gendut kuwi anu iki sing gene ngarit anu omah. Adik ipare yo nyanyi. Siang menika sowan wonten dalemipun. Wonten dalemipun Pak Sukardi. Pak Karti. Wonten dalem piye ning dalan ini kok wonten Oh, dalem dalan. Oh iki. iya ning dalan. Ning ngarepe. Pak Pak sama. Pak sama. Ah padha nggih. Pak sama. Podo, Tenan apa ora podo. iki tenan serius deh. Pak Sukardi alias Pak Podo. Kang Podo ingkang pundi piyainipun? Ingkang Udut wae. ngagem kotocingan. Oh, nika Pak Podo. Nggih. Oh, brengosem. Aku mau lagi ada transit aku dandan, nyalami aku nyawang. Terus ngene. Dan Pak Pono, Pak Pak Podo. Podo. Pak Podo, lagi salaman ngene iki Piye? mengandung setrum. Piye? Rahimku terus gering-gering. Sampeyan ki anggere ana wong brengosen anak Kula ki ngono bayang kok. ngene. Lho, Pak Podo ki brengose kaya ngono, njur terminale kaya ngapa ya? Mungkin sak samunipun tasakuran siang menika kok Nggih. Pak Podo adalah Bapak Ibu besan tansah pinanggihan ayem tentrem. Amin, amin, amin. Widodara hayu wilujeng. Amin. Dirga yuswa rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Temanten sekalian panjenenganipun Mbak Dewi, melawan Mas Hani. Mbak Dewi melawan Mas Hani dados warga ingkang ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah fid Amin. dunya wal akhirat. Amin. Iki jono apa? Cucuk lampah kok sikile kaya mau garu sawah. Lendut cocok. Nek nang omah gene ndau tok lilik. Sandal iki ning ndi kowe iki lho. Biasane iki nyancangi wedhus diseret-seret ngono. Kaya mau garu sawah. Mbak Dewi dan Mas Hani nggih. Ya. Ayem tentrem. Amin. Pun gesang bebrayan agung. Amin. Satu pesan saya buat Mas Hani. Pesennya Mulai apa iki? hari ini Mas Hani resmi jadi suami Mbak Dewi. Mulai hari ini pula sepenuhnya dan seutuhnya Mas Hani miliknya Mbak Dewi. Wih. Untuk itu mulai hari ini Mas Hani nggak boleh nakal lagi di luar sana. Mas Hani wis ora entuk nglirik wong wedok ana njaba karena sekali Mas Hani nglirik wong wedok ana njaba namanya zina mata. Dosa besar. Oh, dosa kuwi. Pesanku satu, jangan pernah Mas Hani lirik wanita, tapi liriklah waria, oke? Waria aman. Pak Aman. Podo, Pak aku juk satu lagu Mbak Demas ben joget ya. heeh. Bapak Ibu sabar rumiyin nggih. Nggih. Wis sik alon-alon. Wis, saiki rebugan karo papa, lagune apa? Pak, apa? Apa mak? Papa lho, papa ki ora profesional ning nggon paran nggon pahargyan ngene iki ya papa nyeluk aku, Mbak ngono kaya ora kenal. Oh. Nek nang omahnya mah gimah. Pak Podo Ibu, Nggih. Mang Ayu Bagio, Ya. ngersakaken lagu menapa menika? Capek gunung. Capek gunung ki langgam do Mas iso joget, Pak. Ngene wae. Gandeng aku ki kurup karo Lembayar ngene ya. Do Mas den joget sik. Ya. Mangke nek pun paripurna aku nyanyi capek gunung, Oh, kok iya. keri ngono ki Pak nggih. ngono. Mang Ayu Bagio nggih Pak nggih. Tayang dikit kayak biasane. Alah, Mah.
Jepri pengen Jepri. Piye? Jepri pengen Jepri. Jepri pengen. Ojo. Pengen dipeluk dari belakang jero. Pak Pisan mangayu bahagia. Pak Wah, Pisan. iki piye? Jangan. Mangayu bahagia Ibu. Lah papa ora dicium papa. Papa. Papa iki gah mambu jengkol lah. Loh, Apa ya tuman bojone kok arep ngambung tak antemi kowe. lah sing ora bojone mbok ambung kok. Lagunya Jogja Istimewa dulu nggih. Iya. Mangke caping gunung kelaturke bibar acara. Ibu-ibu yang di dapur joget bareng ya, Bu. Sinoman mana Sinoman siap-siap joget ya. Oke, Jogja Istimewa. Mbak sapa jatahipun? Mbak Boyo. Mbak Selo. Monggo Mbak Oki My Love nyanyi dulu. Jogja Istimewa. Malah jegok. Oh. Iyo, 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 iyo. Semangat sekali Mbak Bismet, Mbak Domas joget mantan iki joget. Anamung yang ngete wedal gandeng wedalipun sampun sonten. Prayoginipun mengke boten luwes nek anggenipun gegojekan wong kesuwen. Acaranipun pun lajengaken rumiyin. Mengke bibar acara saged joget meneh nganti maghrib ngoten nggih. Mbak nganten, Mas nganten, foto dulu. Habis ini setelah acara pun tutup nanti kita bisa goyang sampai maghrib, oke? Oke. Lanjut dulu. Karo papa ora? Dalam? Karo papa. Kalih papa mengke dalu, Pak. Bapak Ibu Sagung para tamu kakung saha putri kados ingkang sampun sami kapriksanan pinenganten sarimbit wis kepareng anjen cak mutmainah mang Tinoto saderengipun badhe kasuwunaken berkah donga ingkang badhe pun sesepuhi dening panjenenganipun Bapak Salim utawi Bapak Mudin sawatawis foto sinarengan kaliyan para paraga piniji wonten ing sasana pagelaran dening panjenenganipun momen nesia foto ingkang ing wanci menika makarya sarengan kaliyan Rizkia Sasa MUA saperlu ngawetaken prastawa kanthi tondo pangimut-imut lan pangeling-elingipun sang temanten sarimbit. Iki ngopo? Jane iki jenge. Jajal karo sing tukang nggo tutuke iku. Iki Bapak Ibu ingkang kafoto kadang-kadang Brismet ugi mugi nderek sasmita utawi pratandha saking kadang juru wicitra muring samangke saged mikantuk akan hasil foto ingkang langkung prayogi. Mary nusul pisan ayo. Nggih. Awas. Lah. Menika jare widodari ning kayangan. Nggih. Waduh. Nggih. Sampun. Katur panjenengan ingkang sampun kafoto sarengan saged lenggah malih wonten ing papan sakawit. Bapak Ibu sanggya para tamu kakung saha putri ingkang dat kaning murdani agrami murih sang temanten genipun nepusi jangkane agesang ing samangke saged minangkani kekudanganipun Rama Ibu inggih menika keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah win barokah. Mongko badhe kasuwunaken berkah kumandanging Ngastungkara ingkang badhe pun sesepuhi dening panjenenganipun Bapak Salim Mudin. Kanthi menika katur panjenenganipun Bapak Salim sasana Ngastungkara nun kasebagaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kula sami saat sonten menika sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi penganten kekalih menika dados
keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang harmonis, amin Allahumma amin. Bisiril Fatihah. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidina wa sallim wa radiyallahu ta'ala kulli sahabat Rasulillahi asnan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi anbiya wal mursalin wa sahabat ansar sahabat muhajirin wa ahli badri wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumil warhamna ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gumandangi ngastungkara mugi saged dados sarana kasembadan pamintaning sang temanten Rama ibunipun tuwin ingkang mengkukarsa sumrambah dhateng panjenengan sadaya. Pratandha paripunaning adicara katur panjenenganipun sang temanten sarimbit jumeneng jajar wonten ing sak ngajenging kori bahagian jinajaran dening Rama lan ibunipun ingkang mengkukarsa saperlu nderekaken kunjuripun para tamu kanthi tangkep asta. Kanthi menika mbok bilih anggen kula nderekaken lampahing adicara wiwit purwa madya wasana. Kirang trap sila miwah suba sitane lampahin atur nyuwun pangapura wasana nderekaken sugeng kundur mugi tindak panjenengan tansah jinangkung dening Gusti Kang Murbeng dumadi saged pinanggih kalian keluarga ingkang wonten ing dalem kanthi kabagas kuarasan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
bisa anglakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembatani Tombo ati iku limo perkarane kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong salat lolono kaping papat kudu wonten ingkang luwih kaping lima sikir wengi ingkang suwe sakabeh sapa bisa anglakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembatani Dun, ikut